sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbah kepiye karepe ayo tresnaku aja berkaur sayang bakal goyah senadyan kahanane bubrah aku bakal setia ora mungkin menjua matur suwun sampun ana ngencanine saben dina mudah laras Mas Onggi sabar ya Mas ya wong sabar ki pasti bojone lemu Sabar ngetan kuwi ayam. Singkat Mbak Junita. Mas Onggi cintaku mbaya sakune nesu kabeh iso rasa kudu nganggo metutu emane baras ayumu tak beda karo atimu rungokno kembangan manisku tuh sayang ampun seasa yen durung saged nuruti apa karepmu tapi ojo sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbah kepiye carane tresnaku ora bakal mundur sayangku ora bakal goyah senadyan kahanane bubrah aku bakal setia ora mungkin menjua matur suwun sampun ana ngencanine saben dina tuh sayang ampun peni saestu yen durung saged nuruti apa karepmu tapi ojo sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbah kepiye karepe tresnaku ora bakal mundur sayangku ora bakal goyah senadyan kahanane bubrah aku bakal setia ora mungkin menjua matur suwun sampun ana ngencanine saben dina Oke, thank you Cik Junita.